ayo tuku son. Ayo tuku son. Coba langsung benta. Seni Surabaya JTB jajak JTB. Terima kasih Mas Suhal. Aduh wong ayu nalikan seliramu katamu ono kae kawang-kawang angel diawe hop solo ki tenan piye cara dadi bojone gak tak pangan kok tak damun ya padang lilen no iya tenan bedhe ora apa-apa wah aku yo uripane kok monggo Dedina aduh Muga Gusti tansah amarana dadi srana usadala raas mara maksudnya aku duet karo maksudnya nyanyi karo Dina iki pantes ora ya nah iki lho jenenge mau lenggono berbudi golek sono wingi pantes ora sauri tenanan Oke iso wis ada pantes ayo nganteni iya kaya majikane nggo kirike yo ayo aku Bu dongane sami menika sae napa awon